Wah. Aku ada mau kayak aku loh. Anu aku. Aku jadi gini ada. Apa itu? Lontong. Hah? Lontong. Lontong? Ya. Oh beneran. Ya apa kira aku? Kerupuk. Kira aku. Tuku bakso. Tambah kodok. Iki godhoe. Hah? Ono. Iya, iki. Lulu iki. Iya. Lah apa kira aku? Mbah, kerupuk. Tuku bakso. Hah? Tuku bakso. Kok anu kerupuk kerupuk. Kerupuk. Cilik kan. Entek sing cilik-cilik. Nah. Sing cilik ae. Ndi kok gak enak ini tuh. Apane yo? Besok tuh kalau dulu ya, Rena tuh kalau kucur. Iya ndak tau Rena ketok belum di kucur. lulu, kucur lulu. Dari Andi lulu nih. Iya. Saringannya bapakku. Oke. Nah. Iku lho. Apa tadi kira aku gitu? Duwe sing cilik ae. Aku geletak Hai. Duwe sing cilik. Gak enak, gak cukup gitu. Oh. Ya iki lho cukup iki. Lah apa lek kira aku? Iki cukup. Pas. Hah? Iki wis. Apa nih? Iki duwike. Iki duduk ono. Ndak wis, iki wis. Hah? Wis. Anak lontong lah lagu apa? Kerupuk. Lagu apa? Apa yo? Iwak gereh ah. Hah? Iwak gereh. Apa? Iwak gereh. Iwak kelotok. Gere. Iya. Loh, visual nasi kurang. Wes. Kari kerupuke durung tak pekno. Gere lek mateng, gere entah. Mentai. Yo kelopoke. Wes iki duweke kerupuk pisan. Wes iku wes. Kelompok. Nah, kelompok apa-apa wis. Loh, Iki lho. Ya. 1000 iku lah. Iku 1000 iku. Boleh gimana? Heeh. Ibu beda kumian. Wes. Ya kurang kawan. Piro kerupuke loro ah? Hah? Loro kerupuke ya. Aku rasa ada. Lu kudu sego, pirang-pirang ke wadang. Kalau wong ate apa ngono ya. Nyong. Wes aja ditokno kabeh duweke. Apa yang gede? Ya. Wes. Hah? Wes. Iki Iki lah. pas iki lho. Nah, aku mau. Nah, ini goreng. Ini beda lagi. Iku 20 tak peno kerupuk sik. Mari ini ndak cocok kerupuknya. Ingat sore lagi. Lu kok agak main? Jere sampe kengkok sore. Ya sitok ae wes. Lah duwe kurang lho. Wes. Wes. Kurang piro? Dorong dikekno aku duwike sih. Situ Nanti duwe mah. Nanti duwe mah. Lho. Yes. Lu nanti duwe mah kita. Ini lagu lalian. Nah, kayaknya. Iki piro lho? 1000. Iki 1000. kurang piro duwe? Endi duwike dorong disano meneh lho. Duwe kaya nang ndi? Lah ya mbok ana. Enak atusane barang. Lho kayaknya iki. Lah nanti duwe. Lah kayaknya. Hah? Mosok tak tinggal metu ilang duwike. Lho. Mari sisai kok kayaknya lho. Ono. Hah? Oh, iku duwike. Oh. Ya, kalau
Iya. Bisa 1000 ya. Iya ndak apa-apa. Iya. Ya nya. Kene 1000. Yo murah nek 1000. Iku ana 5000 ne. Hah? Ana 5000-an ning mesti. Iki lho. Iki sosok. Iki sosok. Iki. Wes. Kowe iso ngono kok ngono sak gole. Iki susuke. Mulai. Iki susuke. Ada senajan belas ya. Adem. Ya wes, budal anake wes, ya. Hah? Budal. Anake budal. Dal. Oh, kalau sego ngono. Iya. Tidak ngomong. Heeh.